sepi temen. Ada ane Yahmene iki ramene ram. Kok sepi? Bocah loro rane sing katon. Duk. Cabang. Wong tuwa diriwangi reka kaya ngene. Ngopeni anak. Areng wis gedhe kok do kaya ngono ora eton. Lingkung adang-adang ki suwin gedhe. Sing lanang ya dadi piagung luhur, sing wadon ya dadi priayi-priayi sing genah mituku marang wong tuwa. Olah bocah loro dididik sing tenan, gen temoto disekolake sing dhuwur, gen bisa sok ben ki uripe kepenak. Doko ki wis edan ya Pak ya. Karo kakange kaya ngono to. Kuwi kakangmu. Iso aku ngerti yen kuwi kakangku. Ning sajake lara lho Pak. Bocah sehate kaya ngono kok lara piye to, Pak? Sing lara kuwi ora awake. Sing lara ki pikire ya Pak. Sing cetot. Omongan karo bapak sing cetot. Anu. Sik tak nata omongan ya Pak. Arek sik dipen pikoleh ora usah gusak. Kesuwen Pak kok dadak kon saleh barang sak aku doyak-oyak kok ya. Mau ngene lho Pak. Aku rak ning sendang ngumbahi karo lek kecik. Kakang Wandoko teko. Bareng ngono kuwi Kakang Wandoko ki kandha nek jare tresna karo aku arep ngepek bojo aku Pak. Hei. Sembrono. Kok malah aku sing kaget to Pak? Lah ya to. Sampean ki wong tuwa nek dikandani ya ngengkel, ora usah udut lho. Engko nek ngerti biyong mesti sengeni kok. Selalapan Mbak. Terus kengko piye, Pak? Ngene. Kakang ngadian bojo-bojoan. Lah ya kandhanono nek ngono kuwi. Ning mriki Bapak. Wis ket mau ning kene kok. Lho kae lho, Pak. Suloyo karo adiku. Kapan aku gelut padu? Ngomong iki mau ngono lho, Pak. Padu ora. Lah iya. Gun Suloyo ngrembug ora. Ning bareng adimu kondo. Yen kowe kok arep seneng karo adimu ki lho. Bar lepek bojo adimu ku lho. Opo bener to lele? Kandhanono kuwi, Pak. Pak. Iki mumpung sampean nang kene. Dadi kandane Wandari kuwi bener. Tenane aku seneng karo Wandari. Iya to Pak, aku ora ngapusi. Cetok ora kaya ngono. Iki adimu lho, Le. Kowe tak kandani nalika mbiyen kowe iki lahir-lahir dampit. Heh, sing jenenge dampit ku ora kena kaya ngono kuwi. Nah, kuwi. Malah kuwi. Ya perkara dampit kuwi sing tak nggih paugeran. Terus wong sing lahir kembar dampit kuwi dadi jodhone. Sampeyan ora percaya?
manuk doro ka lho. Kanggar tunggal sak petarangan mesti dadi jodone. Niki yo padha. Kula niku wis takon karo wong tuwa-tuwa. Nek jare wong lahir dampit ki mesti dadi jodone. Pripun? Sampeyan entuk to? Yen bapak ora entuk. Tetep bapak ora entuk. Aja entuk yo, Pak. Piye carane? Bapak ora bali ngomong karo nek ora. Aja tindak klek, Pak. Ngene lho, Pak. Selawase urip iwit cilik nganti aku gedheku semene durung tau aku mani karo bapak. Durung tau aku mancai bapak. Ning yo kuwi aku jaluk kekarepanku sing siji iki turutana, Pak. Nek yen kan jaluk opoe bapak yo. Sing kuwi sandangan silapo sing bapak. Panganan sing enak bapak. Ning aja nggo duwe besar. Pak, sepisan meneh aku jaluk karo bapak. Aku ran jaluk apa-apa. Aku mung jaluk siji, wandari jodoke karo aku. Aja, Pak. Aja ya, Pak. Ngene lho, Pak. Tulung. Tulung iki wae. Penjalukku ki turutana, Pak. Jadi bapak ora gelem bapak owel ora menehke wandari. Nek ngono kowe gawe kogelku, Pak. Kowe gawe rekasaku kok gak entes. Aja kakang mesake bapak. Aku wis jalu apik-apik. Aku wis nembung gecek. Aku ora jalu apa-apa, aku mung jalu wandari. Supaya kita enak kok kakak, aja kaya ngono kuwi. Pak. Pak, tak jaluk yo Pak. Tak jaluk, aja nganti aku kasar karo bapak. Aja nganti aku tegel karo bapak. Pangestonono, entuk apa ora? Yen perkara apa kowe tak pangestoni, iso ayem tentu. Ningin perkara iki. Piye? Aja kakak, piye? Piye? Menungso ra iso dieman, kowe iki wis tuwek elek. Dipremake karo wanak ora iso. Entuk apa ora? Mbok pangestoni apa ora? Piye? Sampai kapan bapak ora pat pangestoni yen berarti bujuk karo wandari wandongo. Aja nyalahke yo Pak. Nek nganti kowe kaya ngono aja nyalahke aku tegel karo bapak. Entuk yo Pak. Entuk. Entuk. Ora entuk mati. Radio Kita Bapak. Rene bapak ki wis mati. Ora apa-apa bapak mati. Iki kari sing mbok. Mbok. Rene kowe iki wong tuaku ya wong tuane Wandari. Ngene ya, Mbok.
aku pangestonono. Aku nembung wadari tak jaluk bakal tak pek bojo. Bojo yo, aku mau. Jo. Ning sedulur dampit. Lahire dampit dadi jodone. Wes wes wes. Mbok. Wes, mbok, aku ki wes gede. Aku ora perlu mbok kandhani. Tekadku wes gebleng, kekarepanku wes kenceng. Dadi aku mung njaluk siji. Entuk apa ora wandari tak jaluk. Ki kari kowe lho, mbok. Yo mbok ya, tulung ya. Kowe ora entuk. Kowe ora entuk. Ojo Kakang Wadoko. Mbok. Ojo nganti aku tegel karo Simbok. Wah, Simbok diketak-ketak. Sopo wae sing malangi karepku? Iya, to, Pak. Sopo wae sing ngalang-alangi? Mesti tak singkirke. Mula kuwi tak jaluk, Mbok. Ojo nganti kuwi kaya bapak. Kowe bela nono aku, kowe nurut nono karepku. Piye? Kleru. Nek ngono kowe belani bapak. Kowe belani wandari, kowe tetep ra entuk. Mati. Tua wis ora genah. Wong tua-tua wis ora dipatokan. Disambati anak wong kaya ngono kuwi ora ora gelem. Wong tua cap apa? Saiki mudhar kabeh kowe. Mongso borong ra sudi aku ngukup kowe.